Mbak Ririn. Senggaane barang iki saiki nganggo senggaan religi, Nduk. Nganggo senggaan agamis. Nek mbiyen sing wis-wis kuwi apa kae jenenge senggaan iki senggaan kuno. Nek saiki digawe senggaan sing religi. Rukun 5 sujud panembahe eling urip ning donya amung pira lawase. Yo yo yo, biyen kan janji sabar ning ora kesusu sawah Tegal jembar-jembar pariketan lemu-lemu. Ya ngono variasi ha iya no. Mengajak marang kabecikan manembah mring ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Teruske. Teruske nduk Ranjel nenani Kepati senggaane ya wis religi neh ya ngayano. Tambah ati nalima wernane sing sapa anglakoni ketekan posediane insyaallah. Ya insyaallah ki yen Gusti ngijabahi. Ayo teruske Jeng Purwindari.
nancep menengo mlebu ning gene si kucing. Nane. Ya, balik ning gene sing duwe, Mbak Uci. Ya ndak usah sik Mbak Uci, ya. Sing duwe Mbak Ririn. Ya sing kari dhewe. Nyaosake puji syukur kunjuk ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala ya nduk. Ngono ya ya. Dina kalungguhan iki kasembatan aku lan sliramu ditimbali kaliyan ingkang winengkuing pakurmatan Bapa Slamet Haryono Kanjeng Ibu Katemi sing daleme ana Kelurahan Bagu Kecamatan Kota Nduk Tulungagung Kabupaten Tulungagung. Wah ora nyono ora ngira kok Nduk yen panjenengan ingkang hamengku gati Bapa Slamet kalian Kanjeng Ibu Katemi iki jebul dadi dulur Sinarawadi. Ngono ya ya. Ora nyono ora ngira
diitung le nimbali awake dhewe iki sekali ketiga. Wis ping 3 iki. Lek ora kleru ning seratan ning catetan ya panjenengane nimbali awake dhewe iki ana ing taun 2011. Ya, 2011 2014 terus saiki 2025 ngono. Tur Pak Slamet dhewe iki lek nimbali ora kok baen-baen lho. Panjenengane pancen mligi kepengin cangik limbuk sing temenanan. Ngono. Mula iki mengko awake dhewe sowan mrene iki ora eneng bintang tamune. Ora eneng. Malah panjenengane mawantu-wantu mundhut kanthi banget kok, Nduk. Mas Budi aja nganti keri. Budi tinggi bintang tamu. Ha iya no. Apa Mas Budi ki rumangsamu wong tipis ngono. Iya, Mula Pak Slamet dhewe ya berusaha. Tenan to Mas Budi, panjenengane Pak Slamet ki dawuh karo aku mau. Kula niki jane pengen ndongkrak Budi ki piye ben iso dhuwur, ben iso apik. Aku ya nyauri napa saged apik wong pancen raine pun ngoten. Iya. Wis Mas Budi ki ya sing ngono kuwi tenan kok. Pak Slamet ki pengen ngorbitke awakmu tenan lho Mas Budi. Mula ya wis pirang-pirang nyangan ki panjenenganmu utawa sliramu mesti didadekake koncoku, no. Iya, kanca ning panggung. Mula ing kene Bapak Slamet Haryono nimbali awake dhewe iki ing pangajap tansah gedhekke rasa syukur. Ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala, kejaba lumintuning rejeki panjenengane sak keluarga insyaallah tansah pinaringan kebagaswarasan kawilujenganing lahir batin, kesehataning jiwa raga, panjang yuswa, malah puji syukur kawimbuhan lancaring rejeki, ngono. Iya, panjenengane Pak Slamet ya dawuh. Kula niki ngaturi jenengan anu lho bocange, tegese iki paring dawuh karo awake dhewe ngono. Lek sajake kuat ngangkat nggih kula angkat. Ngono. Dadi panjenengan iki lek nimbali awake dhewe iki ya ngukur, no, ora kok tanpa apa perhitungan ki ora ning duweni tujuan di planning ya. Di apa kuwi diteliti kanthi temenanan, no. Kuat lan orane aku ya matur lah kiat-kiat Pak Slamet pun to kula tak nderek. Wong malah saiki dadi kadang dadi dulur ya muga-muga iso sempulur anggone pasedherekan no. Mula jerone tanggal 12 Juni 2025 iki panjenengane kagungan kersa kejaba mensyukuri nikmate Gusti Allah Subhanahu wa taala. Panjenengane ya syukuran atas panggihe kemanten. Ya kuwi Nini Andari Hemas Hapsari, ya putra putri saka Bapak Slamet Haryono kalian Ibu Katemi ning Kelurahan Bago kene sing wis kasembadan diwengku dening sawijining kakung kang dadi gegantilaning ati ya kuwi Adimas Bagus Apriyanto, putra saka almarhum Bapak Sayuti, almarhumah Ibu Windarini sing daleme ana ing Rejoagung Kedung Waru. Oh iya. Dadi Mas Bagus ki ingkang rama lan ibu wis seda ya iya. Ning kene dipuji muga-muga Mas Bagus ya kuat rasa sentosa le momong keluarga luweh-luweh mengku kalian Mbak Andari Himas Hapsari kanthi tekad waja ing kono mesti bakal kasembadan apa kang dadi gegayuhan lan sedya ngono. Amin. Allahumma amin. Awake dhewe sing minangka dadi sulih sarirane Bapak Slamet ngaturake gunging panuwun kalian para rawuh. Pak Slamet ki priyayine sederhana tenan lho, Nduk. Lah dawuh nalika tindak rawuh ning Tulungagung, malah sing ngecumang sing ngomong iki buka temi ngono. Iya. Iya, Priyayi putri ki pancen akeh kenyeh nduk domongi kok. Iya. Iya,
Ning aku ya marem sing dadekne akrab, sing dadekne supel, sing dadekne keluarga semakin dekat ki merga saka terweceke anggone ngucap anggone sesrawungan dadi ora pasif lek dijak rembukan ki aktif turta banget lek semanak grapyak ngono iya iki mau awake dhewe ya wis diparingi pasugatan pinaraan daharan malah udute barang ki ya langsung panjenengane buka temi sing maringi iki bucange jatahe sampean mengko jatahe yoga-yoga wis enek dhewe ngono iya nggih Bu matur suwun dadi panjenengan iki pokoke piye grapyak ngono lho tarter ngono iya lek Pak Slamet kira-kira kalah omongan karo buka temi tenan Pak Slamet ki sak kecap no buka temi kira-kira enek 10 15 kecap lho ngono ngono mula panjenengan Pak Slamet ki priyayine pancen pendiam dalam diam ning duwe kawicaksanan utawa kebijaksanaan untuk mempertanggungjawabkan le omah-omah utawa le bale wisma nyatane putra-putrine wis mentas ya toh genduk andari Hemas Hapsari sing diwengku dening Mas Bagus Apriyanto dina kalungguhan iki wis andarbeni kekuatan nyambung marang bapa lan ibu dadi asrana keluarga sing sakinah mawaddah warahmah kabahagiaan menuju ke depan dan menatap ke arah tujuan yang positif dan baik amin Allahumma amin Bapak Slamet kejaba mensyukuri panggihing temanten uga matur agunging panuwun kalian para rawuh mbok menawa ning pasugatan pakurmatan apa wae piwir saka pinaraan nunjukan daharan sing sajak kurang merenani penggalih Bapak Slamet Ibu Katemi nyuwun agunging Sisramudara pangaksama wong duwe gawe iki elek apik ala becik mesti dadi bahan pembicaraane sing padha rawuh apik ya sik dinggo rasan-rasan tansaya yen elek ngono ya mergo nekakne wong akeh iki resikone ya ngono kuwi lho nduk digunem dinggo bahan pembicaraan apa kuwi pakurmatan lungguh apa kuwi perkara minuman apa kuwi perkara daharan sing kurang nikmat kadang-kala ngono iki dadi bahan pembicaraan mula Bapak Slamet Haryono sepisan maneh mbok menawa ning pasugatan apa wae sing sajak kurang ngresepke penggalihe para rawuh nyuwun pangapura ngono iya amin isih ndarbeni atur meneh kalian para warga Bapak Slamet ya matur suwun atas bantuane kanca-kanca utawa dulur-dulur tangga para sinoman para prewang ya to arepa brawira arepa ramea apa kuwi jenenge hiburane ning lek sing rewang iki keteteran ora kompak dadine ya semrawut mula Pak Slamet ning kene matur suwun kalian tangga dulur kanca sing kepareng bantu panjenengane ora iso mbales apa-apa muga-muga kanthi keiklasane dulur kanca batih sing bebantu kuwi mau cinatet dening Gusti Allah Subhanahu wa taala minangka dadi amal kebaikan amal solehah sehingga kenikmatane sing para mbebantu marang Bapak Slamet kuwi mau iso dirasake ana ing donya nganti yaumul kiamah ngono. Amin Allahumma amin. Kejaba saka kuwi ya Pak Slamet ya matur gunging samudra pangaksama mbok menawa nek dulur kanca batih sing urung sempat diatur-aturi. Mergo ngene iki ya eneng dulure sing kliwatan urung sempat kekabaran, kancane sing urung sempat diaturi. Iki biasane ana diaturi liwat lesan maupun diaturi liwat ulem-ulem utawa sedahan utawa undangan. Mbok menawa enek sing kliwatan Pak Slamet ora kok nyepelekke dulur kanca tangga batih ki ora. Ning panjenengane lagi kalimput utawa lagi lali mergo wong duwe gawe iki sing dipikir akeh. Tenaga, pikiran, bahkan harta bendane tercurahkan demi ngentaske ingkang putra demi sejahterane keluarga. Mula lek ana kekurangane dulur kanca batih sing urung kekabaran, Pak Slamet sepisan maneh ora nyepelekke ning pancen ya kira-kira lali tenan. Mula nyuwun pangapura ngono. Iya. Ya yo. Ya Nduk, ora usah akeh sing diaturake. Dina kalungguhan iki
arepe tak aturake tembang sing kepenak. Tembang sing kepenak. Dasare khusus kagem Nini lan kaki kemanten. No. Genduk Andari Himas Hapsari kalian Adimas Bagus Aprianto karepe tak aturake tembang sing kepenak. Ya ben jumeneng ya Mbak Ririn ki ora tak dekne dhisik nun mas aku kurang genep paklirane awake dhewe. Ya. Umpamane tembange apa mengko dipilih. Mula ben jumeneng dhisik. Prengat-prengot atik mikir apa. Wilujeng dalu Cahayu genduk Ririn. Wilujeng dalu Mak Cange Yulimbo. Pripun keadaane? Alhamdulillah nika sehat. Sehat-sehat toh? Nggih. Wah, jenenge niki. Swantene rati telas. Iya, ora maido. Ngapunten Pak nggih. Pancen yo ora tau leren lho, Nduk, tenan. Nggih. Mumpung enten Pak. Iya, awan bengi ndak leren ngene iki. Pokoke bulan-bulan ngene iki seniman jan wis mbruwah tenan ngono. Iya. Napa? Mbruwah. Bruwah. Mbruwah iki tegese melimpah. Oh melimpah. Mergo akeh job, akeh sing nimbali. Alhamdulillah Yo, tani ngeten iki Pak. Nah, iya pesenku lek dadi seniman-seniwati iki senadyan lari sadi kaya ngapa aja kumalungkung. Nggih. Aja sombong. Sing supel, semanak, grapyak, awean, ngono lho. Iya. Kok awean niku awean apa? Awean dalam hal yang dipunduti gending utawa Oh. lagu, biasane ngene iki ana sing ngersake tetembangan, ngono lho. Nggih. Kok awean apa? Ngono. Ya Rama itu iki diaturake tembang khusus kagem Nini lan kaki kemanten, Nduk. Nggih. Aku arep pengen jajal dirimu nembang anu. Alah. Setia tuhu. Setia tuhu. Aku kang setya satuhu. Net biyen nganti saiki. Dibawani sing kepenak. Ya. Bawa sing kepenak. Bawa sing kepenak nganggo dandang gula ae, Nduk. Dandang kula. Iya no. Pamintaku. Oh nggih. Pamintaku. Aku iki si tukang tambal ban. Lah. Nek lho. Wong dandang gula ngono. Aku iki si tukang tambal ban. Lagune tambal ban didandang gulane Jawane. Ah, lah. Mangklek lek. Jaluk diplester. Ora malah apik kok. Iya. Kreatif. Yo. Kreatif sak karepe dhewe. Ayo, diaturake. Sik ben dibaturi Fatul lek ngono. Nggih. Dadi ben suarane ben ruso. Alhamdulillah. Ya. Iki mang koyo ning pamundhut anu to, Dik. Ning Oh. iya, mboten sing saka mau saka jero enek kok. Apa ning kok sak itu, Dik? Ya. Mau ono titipan kok. Ya. Enggak. Ayo Tul, jumeneng Tul. Nenonane. Iki. Nimas Sita. Suara diwet-wet lho, Rin. Nggih, Pak. Iki sik rada dawa iki acarane awake dhewe iki. Bensin kula tumbas ning pengawet. Yo ora, maksudku iki dijaga kesehatane ngono lho.
Lek diganggu wong omah barang aja gelem lho, berat kuwi yo ngono. Iya. Kula gembok sih ano. Iya. Bengi melek kok awan tandang gawe mengko lek ndang tek suarane tak delok tenan. Ngono lho. Nggih. Aku ki wis ora nyenggol karo ibumu ki wis enek pirang-pirang. Lah. Gombal. Gorontalo dhewe apa to? Gurung diapa-apane wis telate lho. Omong ya, Rin, ya. Neno. Ayo, Fatul yo. Sampean yo kena, Fatul yo kena dumen dhewe. Fatul mawon ngaten. Heeh. Ayo tul. Fatul ki mau pamit arep ora teko. Jarine ndak sehat. Wis sehat saiki Sahyu. Sampun Pak, sampun periksa. Syukur. Wah. Sing ndak sehat apa nih? Tul. Uteke Mbak. Ya ragane to. Ragane. Oke. Ngono. Panas ya panas dulu. Panase 39, 39 apa 29 to, Bu? Jenengan sinten lho, saya nyanjangi wong boten kok. Panas widak songo apa kompor. Lah iya ya. Oh iya. Kompor. Iya. Ya. Nena nina. Hing sarina sawah ngine. Muga-muga nini kaki kemanten kanthi tetembangan iki iso saya tresna karo garwa. Iya. Amin. Datan kinggeng sarembut lamun caketing hati. Iki mau awake dhewe dititipi karo panitia, Nduk. Nggih. Panitia sing siram jamas apa Kiai Upas. Iya yo pas. Awake dhewe ditimbali nderek nyangik limbuk wayangan ning kene Kanjengan ya ning Kiai Upas kuwi tanggal 11 Juli. Bulan ngarep bintang tamune Mas Jogritik Joglutuk. 11 Juli ya. Heeh. Kuwi siram jamas Kiai Upas ning Kanjengan. Ya. Ya. Nenane. Ayo. Yen cedhak tansah mulan. Rumang saku nganggo slendang ngono kok pantes-pantes Mas. Iya. Kalem nggih, Pak. Heeh. Demes. Ketok ndak yak-yakan ngono lho. Sajak iki model iki Napa meriah. napa wonten sing ayaan to, Pak? Ndak Oh, dalam boten arti wonten. penampilannya ki kadang-kadang kan wong ki roh pakaian ngene iki wah iki bocah ki kok ketok pecicilan. Padahal sik didelok saka bajune lho. Lek ngangge kebaya terus ngangge slendang niku kelihatannya wis keibuan ngono. Iya. Nano. Ya. Sida. Oh, sida. Asih
neno nini Erin Pindha mimi lan mintuna Mas Budi ketuke siap lho Mas ya neno ayo bareng Kang Mas hana tepi wajib ayo Kang Mas ana tepi wajib kuwi panyuwune ingkang garwa sing putri sing setri ayo bareng-bareng netepi wajib ya diunggahke neno nane neno ayo Sida asih Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki Andika pangayomanku lahir batinku mus nyata mangsa Indika samune kurang rena tondo yakti pasaksene yo rika teruske neng memanik Mas ya variasi kendangane ya kendangan simpatikan ya mengko ning kendangan sambuya kari dhewe teruske jaranan dadi ya Anifatul
nane nano. Ya. Nano Mukianto berkahing witi andika tansah lipat manyu Setia kula tansah Yang dhuwur Dul. Ya ketambahan Mia Aprilia lan Rangel. Mas aja dipleroki. Mas aja dipleroki. Arepku jalani esemi. Tinggal aku kudu ngerti cara. Aja ditinggal kami baden ngerti.
Angel. Selamat malam, bacanya Mbak Limbo. Waduh, gimana kabare Cahyu? Alhamdulillah sehat. Jenengan pripun? Alhamdulillah pamujimu ora ono alangan sawiji apa. Amin. Niki mau saka Kediri sapa sing nderekke? Nggih niki wau kale Ayange. Mboten, Pak. Nggih. Masih mboten. Ditakoni tenan. Pripun, Pak? Ngebis apa enek sing ngeterne? Wonten sing ngeterne niki wau kali iya. Bapak. Oh iya, Bapak. Kok ndak percaya to? Iki kok. Percaya. Iya karo Bapak nggih. Pripun, Pak? Alhamdulillah. Mi, Alhamdulillah. sehat-sehat ya Cahyu? Alhamdulillah. Wah. Mike mati, Pak. Kok kaya juru to le Miki li? Iya. Cek. Ayo Jal. Cek. Tes. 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 Tambah neh, Mas. Ah, yang ngono to. Teh. Wes poduk ganti. Tiang nggih, Pak. Ya. Saja endak penak ganti ngono to. Nek. Ndak kena, Pak. Kena. Sampun. Wah. Anifatul, Mia karo Rangel. Anip iya, Mia karo Rangel iki kaya wis 3 serangkai. Ya Mia barang iki saiki kok malah ketok lemu ya kowe ya. Nggih, alhamdulillah seger. Iya. Ora tau ning omah malah saya seger. Tembange kanggo pambuka, Mas. Ben ketok regeng suasanane mengko lek wis enek pambuka ngene iki apa ki jenenge wis terbuka ngene iki dadi awake dhewe penak nggih meneruskan tembang-tembang dan lagu-lagu. Monggo pambuka Nyu Kusuma Wardani lan Nyu Hamong Rasa campur sarine. Dados ke, Mas. Ya.
Iki kanggo pambuka saiki neruske laku, Nduk. Maca iki pamundhut-pamundhut akeh tur banget. Ya. Sugeng dalu Pak Eko Wilujeng dalu saking kula Pak Basuki Ngipik Mbono Mboyolangu. Ya. Sedia beras tanpa pemutih iki termasuk teman kerja, teman bisnis karo Pak Slamet. Ayo. Pak Basuki sedia beras tanpa pemutih. Kula nyuwun langgam kangene ngati. Kangene ngati wis garap ya, Mas. Pun nggih. Kula kintunaken kagem Pak Purwanto Bu Eri Ringin Pitu. Matur sembah nuwun. Nggih, ditembangne piyambak. Waduh iki. Ingkang kagungan dalem pelanggan kula beras iki menika Pak Slamet Bu Katemi Mbaku. Ya. Sepure liwat neh. Iya. Dawa men ya. Ya. Niki wau sampun peparing wujude udut karo plus beras Pak Basuki kula tampi. Matur sembah nuwun. Wah, jan iki tembangne piyambak ya. Tembange kangene ngati. Bapak Yanto RT nyuwun tembang Kutha Blitar. Ditujukan dumateng manten kekalih mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah tambah berkah barokah amin. Ya, slamet jaya pancen oke nggih. Matur suwun iki dari Pak Yanto RT. Sik diwaca iki akeh pundutan. Keluarga almarhum Mbah Ijan nyuwun tembang pepeling ditujukan dumateng manten kekalih mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal-enggal dipun paringi momongan amin amin Allahumma amin. Iki keluarga besar almarhum Mbah Ijan ya. Burini Wulandari nyuwun tembang ayang-ayang
damel manten kekalih mugi sakinah mawaddah warahmah enggal diparingi momongan amin. Slamet jaya sukses. Nggih. Terima kasih. Aneh pundutan neh. Keluarga besar Pak Deni nyuwun tembang nyawiji ditujukan temanten. Semoga langgeng pernikahannya. Nggih, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Eko nggih. Niki tulisannya sewesek nggih. Niki Mbah sapa iki? Mbah Tamban nggih. Mbah Tamban. Nggih. Sik kutha apa to iki? Tulisane kutha Blitar nggih. Plus Bowo ditembangke piyambak. Iki akeh sing padha arepe nembang piyambak-piyambak lho, Nduk. Mengko awake dhewe ya bingung mergo ya ketutup saka pundutan-pundutan ya sing kok ditumbuh piye anune nggih. Diteruske. Sik nggih. Sugeng dalu Pak Dalang, kula request loro ati. Loro nggih, Mbak Pinarsih. Sambirobyong matur sembah nuwun. Pak Narto Sentot ya Pak Sunarto Sentot Surabaya iki ya mirsani iki nggih. Wilujeng dalu bucange nderek Hanyeng Kuyung ringgit pacucal dalu menika nggih. Ugi titip salam dateng Pak Haji Mujiono en Buajah Siti Kalimah Dimbago ugi apa Semianta ya. Semian Negeri Tulungagung alumni 86 Tulungagung salam sehat saking Sunarto nggih matur sembah nuwun iki diwaca dhisik Ahmad Arifin ya Ahmad Arifin Moyo Keten Boyolangu Kitir Sumilir lan Woro-woro ya Woro-woro tanggal ndi iki tanggale kok nek tanggal 26 Juni. Ya, pementasan wayang Ki Eko Prisdianto neng di Moyoketen. Ya, bintang tamune Mbak Apri Mimin. Ya. Mbak Apri Mimin tanggalnya 26 Juni. Ya, terima kasih matur sembah nuwun. Ya, diteruskan, Dok. Ki aja nganti kata lumpen tur aja nganti nglirwake pakaryan. Ya. Wah, mboten kata lumpen iki kadang kula. Ya. Mbak Lurah Plandirejo ugi rawuh iki adoh-adoh saka ya Blitar Selatan iki ya rawuh mirsani nggih. Terima kasih Mbak Plandi. Ya awake dhewe ditimbali ning Plandi. Kula tanggale lali, Mbah. Matur suwun. Nggih, matur sembah nuwun. Terima kasih Mas Budi. Sadurunge iki mengko ngaturi sapa kuwi jenenge? Ya, ibu-ibu lan adik-adik Waranggana sampean kancani kula niki Pak Slamet pancen mawantu-wantu lek ngersake panjenengan kudu enek ngono ya. Jaranan carane jaran beci jaranan carane jaran beci sing nunggak karepe sing kirim para antri tek mong turut-turut jaranan carane jaran beci jaranan jaran beci sing nunggak karepe sing kirim para antri tek mong Wilujeng dalu Mas Budi. Inggih wilujeng dalu Bapak Dalang. Wah, aduh. Omahe sampean cedhek ya kok kene Mas. Nggih celak. Oh iya, iki mang budal numpak Arko. Nggih numpak Arko turut rel. Wong bocah-bocahe doecan kok. Ora ngesakne kok. Nggih. Iki menika pripun? Ya kula niki seneng lek jenengan iso tampil guyon-guyon teng panggung kalih kanca-kanca. Sampeyan niku dadi bahan guyonane kanca-kanca. Empun gelo penggalih Mas Budi. Mboten, pancen wong seter niku mesti dadi bahan pembicaraan.
Mbuh ala mbuh becil jenenge setir iki mesti dadi bahan perbincangan. Kene cedhek ning daleme Mas Sutres, anu Pak Sutres lho, Bud. Nggih. Ndak pengen untumu diganti untu wedhus. Aja. Iki daleme Pak Sutres. Jenengan yo ono wae. Ya mantri gigi. Ya wis kondang kalau kok aku lek ngresike utawa dandakne ya teng daleme kok. Ya. Nggih. Ning nuwun sewu Mas Eko. Piye? Saderengipun kula badhe atur salam dhamateng keluarga Bapak Slamet. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sepet-sepet sawone mentah. Hmm. Mugi-mugi keluarga Bapak Slamet tansah pinaringan berkah. Amin. Amin. Diamini, Pak. Amin. Sepet-sepet wohe nganggur. Hmm. Mugi-mugi keluarga Bapak Slamet tansah ginanjar panjang umur. Amin. Ya. Sepet-sepet wohe tomat. Mugi-mugi keluarga Bapak Slamet tansah pinaringan nikmat lan sehat. Amin. Lho Bapak Slamet iki jane piyaine tangguh lho Mas, tanggon. Tanggon piye? Cara ngrawuhke bintang tamu Mas Jo Klitik, wah mesti kasembadan. Heeh. Cara ngrawuhke Mas Percil CS mesti kasembadan. Ah. Ning dalem iki kok cukup budi Mas. Sebabe Sebabe ngirit. Ngirit. iya. Lho, panjenengane pancen wis paring dawuh kok lek Pripun? aku kuat ngangkat tak angkat umpama ndak ya ndak. Mulane nek nimbali awake dhewe iki wis diukur karo kemampuan. Ah, injih, Beliaunya dawuh Pak lho. Slamet ki wegah nanggung beban di belakangnya, mula disesuaikan dengan kekuatan. Aja meneh kok nanggap dagelan umpama ngenten iki nanggap Pak sinten iki Mas Kangko umpamane ya kuat. Kasembadan. Ya Bapak Anom ya kuat umpamane. Nggih, mesti Mas kasembadan. Bayu Haji ya kuat. Nyapa kok nanggap awake dhewe? Ngirit. Ora kok ngirit pancen Pripun? yo niku wau wegah nanggung beban sak Oh, nggih, kekuatane. nggih, leres. Nggih, dawuh Wong leres, lek Mas. sarwa ngukur ki ngono ki lho, Bud. Mula jiwa Jawa kang kajawi niku pun pas Mas.